Lah derek semerat. Nggih kadang niku cerita daerah. Nek wayang-wayang timplong iki lakone apa to yo? Niku sejarah Panji, Mas. Ciri khas Nganjuk sejarah Panji. Panji Kartolo, Panji Safari, Nggih, Panji Mukwi. Panji Tawar. Maksudnya sejarah Panji iki apa? Upamane lakone salah satu lakon wayang Salah timplong apa upamane? Nggih, Sekartaji. Ya, sejarah Panji niku kan saking Kediri, Mas. Kediri. Nggih, niku menceritakan Waduh. Jawa Asal Stino. mula Jawa tahu. Stino. Asal mula tahu Keturunan dari Jawa Stino. Jawa Timur. Jawa, Kediri, Ndoho Kediri kali. Murawan. Murawan. Lek Ndoho. Ndoho sinten? Jawa niku Dewi Lukertopati. Raden Inu Kertopati. Nggih, utawi Panji. Asem Moro Bangun. Asmoro kok ora nggih asem. Asmoro bangun. Terus Lek Kediri. Nih Kediri niku Dewi Sekartaji. Dewi nek anggere ini. Ini niku Anggrek. kula Mas niku. Wah. Ora percaya anu. Gak percaya. Gak percaya. Dapukmu yang gerak ini tapi sing wis dilarung ya. Dilarung dintas neh to Mas. Model kayak angkrang no anggere ini. Angkrang ngokot bathuke. Sik, lek sing kurawanmu Dewi sinten? Dewi Runting. Dewi Runting. Nggih, nak teng Nganjuk niku kadang cerita Roro Kuning. Roro Kuning. Oh enak ya. Wonten. Lek sing guyangan niku Dewi sinten? Guyangan niku nak sapi to Mas, sing diguyang teng kandang. Iki tenan perah iki. Engko kaya waro sejarah tenan perah iki. Sapi Niku- diguyang. Saiki guyangan ten sejarah niku. Iki tenan to iki. Lah niku mawon gadah lakon enggal kok niku. Teng riku terus dijenak ning guyangan. Guyangan. Mergo guyang sapi. Guyang sapi. Terus saiki aja enek wong guyang-guyang aja enek to ning kono ya. Kadang yo diguyang bareng kok Mas kadang. Sing angel niku Guyang kok goyang kuwi to. Ngawur kan sejarah. Guyang kuwi ngawur sesat. to. Ngawur sesat sampean iki. Sampeyan mudin. Nyesat nih wong. Biasane mudin iki gawe kupluk nyapa gawe gelungan. Lho, variasi kok ya wong Jawa kok ya. apa ya ora oleh to kok. Dicepot yo kena kok dadak. Sing gak kuwatirne setunggal Mas. Apa kuwi? Lelek putumu nonton YouTube. Ye kakung macak wedok, kakung macak wedok piye? Kula ta. Nggih. Mata wedok nggih golekne jajan awakmu. Ya. Bisa mawon. Niki mbok diuri-uri sekali-kali damelne monumen. Ya, sok tak gaene patung rencana nek sok nek wis kapundhut. Cek Mas, kula cek pengen umur 2 le Mas. Ojek ya. Lho, maksudnya Nek ndamel aja meden-medeni. boten kan ten pundi Nganjuk kan enten napa niku patunge Ibu Marsina. Marsina. Wonten patung niku CB ten Prambon. Oh, nggih. Sampe digawene patung Kayak brebek lo ceret kayak apa kayak patung apa kayak? anu Brambang. Ndak. Nes. Sutomo. Dokter Sutomo. Nah, gelem. Sampeyan digawene patung gelem Dokter Hewan. Wah. Mas, Heeh. Dalem. nang sono ageng enek patung sapi, Mas. Kena krungu gamelan nang joget lho, Mas. Mosok, Ora mungkin patung kok joget e lho. mosok. Nak krungu gamelan. Lah tenane lu aku liwat kono. Meneng kok. Domonge nak krungu gamelan ngono joget. Lah krungu enek. Lah kok iso ngrungokne patunge? Lah iya mulane ra joget mergo ora krungu to, Mas. Yu tuh mbok rene yu. Mriki yu. Yu. Sampeyan kok ngene, tak tak urus. Yu. Engko lek mantuk rasa bareng rombongan ya. Nyapa? Bareng aku tak ndekne ning perapatan Dumpil. Aku. Heeh, ben ditabrak pesawat ke lho. Ya mar aku nyisihno. Isih ning ndi? Nyisih nang Slowokan to. Wong aku cilike dadak. Enek mejor ning kono. Apake dhewe padha cilike ndelik ra roh. Ngadeg. Mas Emble, Dalem. kuwi nek urung dijajal temu sore suarane. Suarane dari jajal niki. Itu mempunyai suara emas. Lah ndek winginane, ndek dalu, ndek kenane takbir istimewa. Oh, melok takbir to? Melok niku ndek winginane laju. Melok takbiran Idul Adha. Takbir to. Idul Adha. Kula panggah to, Mas. Oh, iya. Nggih. Melok dibeleh. Beleh Oh, wedhus. beleh, lah kula dibeleh. Iya. Sakit nyanyi yu, Non? sakit nyanyi. Nembang Sinten Jawa. sing nyanyi? Lah kowe iki lho, nembang sakit sakit. ngunyak pertanyaanmu. Sinden sak meneke jumlahe nemi belajare ning ki kabeh. Sapa anggit iki sing ngutang? Kowe, Sing ulang ki lho sapa? kowe. Aku lu takok. Lah. Sing ulang ki lho sapa? Tak kira nek sampeyan. Karo Seli, Mbak Seli. Mbak Serli. Kene kan. Kene Mbak Serli. Mbak Serli kene. Kene. Karo boneka.
aku mbiyen sik nom-nom aku yo ngene iki kok. Wah, gombal wis gak percaya tenan, yo. aku mbiyen yo cuweking, yo cuk kawur sipan ki aku koyo ngene iki. Karo sapa? Sipan sing nong. Padhe sipan lho. Seliramu kok tuwek-tuwek. Lho biyen, cerita Mas. biyen kok. Penak sing tuwek, Mas. Lho kok iso? Sing nom-nom ini polahe ra karo-karuan. Nek sing tuwek. Ditipasi ngene wis turu dhewe, Mas. Pasti itu. Ki lek disapa Mbak Yu Tumpuk? Nggih. Anakmu wedok gitu. Selamat pagi. Selamat pagi, Mama Tumpuk. Aku seneng diceluk mama. Asline celuk mama yo matane kuwi kok. Kasar yo. Kok kasar sampean karo mamaku? Sapa mamamu? Iki. Jembayi amit-amit. Setan. Ayune kaya ngene sampean gak ketok mripate. Tre mataku min lho. Lho, Iki, ya jelas. Ki nak nyeluk mami. Mami. Tapi aku gak iso nglairne. Apa nglairne metu cengel aku kok. Oke, lairnya para metu kentol. Anu, bebas, Yu Tumpuk bebas arep bawa apa penting bawa. Monggo. Kok sing nembang ben Mbak anu, Sherly. ya. Bebas arep bawa napa? Heeh. Napa yo? Apa ya? Oh iya. Apa ya? Pelok e. Dindingane gong, Mas. Mesti dengan gong gender no. Ya ora kena to. Gong di dinding. Yen ing tawange, Mas. Wajah. Apik ya. Kok pemalu ngono sih, Mami? Pemalu. Aku kadang isin kok. Ngono. Anu niku napa niku nek jenenge introvert. Introvert. Sampean ngerti Mi, introvert artinya apa? Gak genah aku ora watak sekolah mbiyen. Ora tau mangan sekolahan. Mas Akbar. Mangan kok sekolahan. Mas Iya. Akbar. Iki mau dideke dhuwur sithik jan persis almarhum Mbah Sandirono lho. Aku toh. Nggih. Hengki e pedhot lek musuh sitok iki. Ora yo. Tenan. Kedulurku wedok kok iso. Wedok apa wedok uyuh ngadeg. Lah kamu dijejeng. Apa ya nggonku wong wedok nek sing yo ngadeg ngene kok iso. Lah ora turut, lah wong wedok ngadeg ora turut pupu. Ora nyangpo turut pupu. Lah piye? Yo mlaku yo turut ratan kok iso turut pupu. Lah jare nguyo. Aku sing ngomong yo sapa? Oh, greketen karo wong Ya, sitok. ya nek tawang. Pi nyapo aku mau tempukne iki aku. Iya. Iya. Yen ing tamang. Kok ya dadi lanang sih Mas suarane? Ya sak metu-metune Mas ya. Sama temen-temene wis bebas, bebas. Ana lintang. Iso ngorok iku. Ngerti demek Kok jan kaya wong Suarane. sakaratul maut sih Mami iki. Suarane jebul penak. Penak. Saking penake Pak D sampe dingkluk kuwi lho. Kok jibul piye to? Ya, terus Cah ayu aku ngenteni. Suarane penak ngono ndek ngenane ra gelem dadi tukang becak. lho. Ora nyambung. Ora nyambung lho, Cak. Tukang becak karo ura-ura ngene iki penumpange padha mara. Oh, ngono ya. Marang mega. Kemuenyek. Gandul penumpang. Aleh, sak senengmu yo. Saya sesak ikhlas. Kosong. Jarike kok iso kaya ibu-ibu Fatayat ya. Ibu-ibu Aisyah. Suntakan wartani reki. Suwi lho, ndak tembuk Yu Tumpuk suwi lho kula. Terakhir temu dine kelingan apa mboten? Ten Libanon. Banen bedil bendeng dengkulmu kuwi. Ben jawab apa ya? Janji. Janji kok banci piye to janji? Janji. Yu, janji yu. Janji, Ma, janji. Banci. Janji. Janji tak tunjuk lah. Latah. Janji. Aku bayang lek dadi mudin. Ku eling. Lho catetane ben diwaca. Sumadatra sing tias. Lho,
Ora. Gawane laptop barang. Ingsun. Heeh. Nimas ingsun prasapa Ganti. Yo, Saestu mah penonton ini lho mirengaken dengan suasana hati yang tenang. Loh. sing sok benot. sineksena Buat dipasang aku ben bumi langit putumu numpak ambil, numpak sepur ya. Mama aku mau numpak sepur. Delok wayang numpak sepur Pak Di. Iki lho anakmu pengen numpak sepur iki lho. Anakmu main numpak sepur Numpak sepur mama. ban bunder Lelek kote ya gak iso mlaku lho, Ma. Ya apa sih kon niku? Bane ya bunter. Ya apa sih mamamu? lho dapak koter to gak geglak ngono kok Ngomong apa katanya. Surabayaan dapak-dapakan Oh iya. Dapak. tak Ayo. Tangis ing Nah, bila. aku tangising gah gilani. tangis sing tias Mbok sing tenanan to kok kelendra. ngenteni padang rem Tepuk tangan Ya. apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran. ya udah saen Anu Mbak Seli, bebas merdeka mawon penting Oh, nggih. pelok. Heeh, sing rada Nggih. gumbyak, Mbak. Oh, ngoten. Heeh, sing pelok sementing. Heeh, bebas wis, monggo. Mbak Seli arep ngaturke apa? Merdeka aku tak mawon. nang kene nak nang kono diperkaos karo kelo Ya. mak jemple Nyapu aku neng. Apa? Wis. Mas Jus. Nah, Suweneni lho harus sing nyaron seneni sing nyaron. Wis. Mas Jus makin pagi makin tampan aja deh. Sing disel. Yang itu loh Mas, yang lurusku yang paling tampan itu loh. Wah ya. Mas Akbar. dalem Mbak Seli. Kemarin itu di Instagram saya ada followers baru ceritanya. Followers baru siapa Followers itu? baru. Iya. Saya lihat siapakah ini kok berkaos putih. Berkaos, Saya berkaos putih berkulit. berkulit sawo matang Mas. Sawo matang. Terus. nganti Mbak. kaget Terus aku. mari ngono Mas. Kamu lihat. Tak buka akunnya. Iya. Aduh kok kayak tahu kenal. Ternyata siapa dia? Terus Mas, tak buka DM-nya. Iya. Ya DM Mbak. Yo DM Mas Akbar. Nggih saestu. Kok lagi rugi Lek ya, DM piye? Ngene Mas. Full back Kak. Ya langsung tak full back ta Mas. Oh, Wong sik Mbak aku ya- Seli. Berarti penemu dan opinine Mbak Nehi tadi kleru. Nah. Nek bar pentas sok ora enek sing DM, bar pentas ora enek sing ngechat iki kleru. Nah. Jenengan nyatane di chatting. Ternyata terjadi ke saya Mas. Makanya iki mau Mbak Neha bahas iku kok langsung kelingan Mas Jus aku iki mau. Pengen duet. Siapa pengen duet? Ayo toh Mas. Siapa pengen duet? Mas, ini Mas. Heeh. Sini. Ayo Cus, ayo Cus. Aja. Sekali Tombol aja. sekali kamu. Alah gayane. Bra. Karo gua ada kan tapi karo maju. Ayo, dang. Wong karo Ning nong. Iki lah. Ayo. Ya iki. Ya barangnya. Ya Mas Jus dewe. Gantengnya. Allah Ganteng dhewe. kaya Arjuna lo Mas. Ayo Mas. Kene Mas. Allah. Ngadeg to ngadeg. Mas, kamu kok nggak semangat sih ketemu sama aku? Mbak Seli. Dalam. Disalimi to. Salim kene sik. Nah. Piye Bae. piye rasane atimu piye bawalu ngono. Piye Lah jangan kok saiki kok wis wani duet karo Seli saiki kok wis aman. aman kan. Gen- Aman tenan apa ora? Wis kene satpame. Kenek wisan. Kok guntah gitu Cus.
Oh sadar yo mbok nek ngono. Mangerung sadar. Ngece, Kok ngece. jan- Caca ngece, ngelamak. Saestu Mas. Herman yo tapuki lambe. Kok iso sih Mas wong lanang koyo sampean kok disiak-siakno koyo ngene. Lah yo padahal aku yo wis guru lho. Aku kurang opo? Lah yo kurang opo aku ki lho. Pemalu ki. Kayak aku tahu ketemu kamu loh. Pas kencan. Wis gak aja Nah, dibahas. ketemu. Kowe kencan yang anu tau Prima Kaset ta? Golek mangan. Oh, golek makanan di Prima Kaset iki golek apa? Karo delok lah kuwi lho. Oh iya. Yo. Apa sing usum to kaset? Susum. Ya kuwi gur nyepaki nggon aja nek wong ngono. Sudah enggak apa-apa Mas Jus, yang lalu biarlah berlalu. Ya Mbak Peh ya. Sekarang ada aku yang di sampingmu. Wis to iya iya. Rasane ya lho ki. Iso duduk. Gak biasa. Apa? Lintang asmara ya? Ya. Ya. Kamu kok gak menatap mataku sama sekali sih Mas? Aku sik wedi. Ki wedi karo sapa? Kok jan yo wedi karo Ora salah. Wis bebas kok jare. bebas. Bebas. Ya. Ya Ru ya. Los ya ki ya. Tetes, yuk. Dipegang dong tanganku Mas.